Hujan dengan intensitas tinggi yang mengguyur Banyuwangi pada Senin siang menyebabkan sejumlah sungai di wilayah perkotaan Banyuwangi meluap hingga ke jalan raya dan beberapa masuk ke pemukiman warga. Luapan terjadi pada aliran Sungai Kalilo, Sungai Sobo, dan Kali Bagong. Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Kabupaten Banyuwangi mencatat sebanyak 59 rumah warga terdampak oleh bencana hidrometeorologi ini. Kalska BPBD Banyuwangi, Danang Haryanto, mengatakan, dengan dibantu para petugas BPBD, Tagana, termasuk Damkar dan pihak kepolisian, banjir yang merendam di empat lingkungan Banyuwangi telah surut. Bencana banjir ini terjadi karena luapan sejumlah sungai di Banyuwangi. Tercatat lingkungan Wonosari di Kelurahan Sobo terdampak akibat naiknya debit air Sungai Sobo. Tak jauh berbeda, luapan Sungai Kalilo membanjiri di wilayah dua wilayah, yaitu lingkungan Singomayan Timur di Kelurahan Singonegaran dan lingkungan Kempon di Kelurahan Pandanrejo. Terakhir, perumahan Taman Puring Asri juga ikut terendam setelah air dari Kali Bagong meluap. Danang merinci, dampak banjir terparah tercatat di lingkungan Wonosari, Kelurahan Sobo, yang merendam 30 rumah. Selain itu, terdapat 20 rumah terdampak di lingkungan Kempon, Kelurahan Pandanrejo, 5 rumah di lingkungan Singomayan Timur, Kelurahan Singonegaran, dan terakhir, 4 rumah di perumahan Taman Puring Asri. Dalam upaya penanganan banjir, BPBD melakukan penyedotan air yang menggenangi pemukiman. Area yang menjadi fokus penyedotan seperti lingkungan Lebak, perumahan Puring, dan kawasan Sobo. Selain menyedot air, petugas juga aktif membantu warga membersihkan rumah-rumah yang terdampak genangan. Petugas BPBD saat ini juga berfokus pada penanganan material sisa banjir. Mereka harus memotong dan membersihkan rumpun bambu besar yang menyumbat di dam Sungai Sobo. Penyumbatan material ini penting ditangani untuk mencegah potensi banjir susulan. Selain itu, saat ini bantuan kebutuhan dasar kepada warga terdampak banjir juga telah disalurkan. Andoko Kusumo, JTV. Tepat. Sejumlah petugas dari BPBD dan Dinas Pekerjaan Umum DPU Pengairan Banyuwangi berjibaku membersihkan rumpun bambu yang tersangkut di Dam Untung, lingkungan Wonosari, Kelurahan Sobo. Rumpun bambu tersebut terbawa aliran sungai usai Banyuwangi diguyur hujan deras pada Senin sore kemarin. Pantauan di lokasi, ada puluhan petugas yang membersihkan rumpun bambu. Mereka memotong bambu yang tersangkut di tengah dan menggunakan alat seperti gergaji mesin dan parang. Sebagian petugas terjun di tengah sungai untuk menyeret ke pinggir bambu-bambu yang sudah berhasil dipotong. Menurut Iwan Budi Astawe, salah satu petugas DPU Pengairan, proses pembersihan dilakukan sejak pukul 7.30 waktu Indonesia Barat dengan dibantu warga sekitar. Ia menyebut pembersihan rumpun bambu tergolong cukup sulit. Oleh karenanya, diperkirakan proses pembersihan akan berlangsung sehari penuh. Terkait dampak luapan sungai, berdasarkan hasil asesmen di lingkungan tersebut tidak begitu berdampak bagi warga. Mulai beraktivitas membersihkan mulai jam berapa, Pak? Kurang lebih jam setengah delapanan tadi, kurang lebih. Yang dibersihkan apa aja di sini? Barongan jajeng itu loh, Pak, rumpun bambu yang menghalang aliran air dan terjadi adanya banjir. Pak, kalau dampak luapan di sini tadi apa aja, Pak? Karena adanya itu tadi. Sampai naik airnya tadi? Ya, pagi tadi udah agak surut. Tadi terjadinya apa, pembersihan, jadi airnya sudah agak surut sedikit lah, gitu, ada perubahan. Biasanya berapa lama, Pak, untuk proses pembersihan barong? Biasanya satu hari, Pak. Satu hari full. Ya, itu tergantung kondisinya dari bambunya, Pak. Kalau itu memang apa namanya itu mudah dibersihkan, itu cepat. Ya, karena ini kan barongan dicampur dengan adanya sampah, jadi agak lama prosesnya. Nah, alat-alatnya apa aja nih yang dipakai? Ini gergaji mesin ini ada, bambu apa, buding, sama apa namanya semprot itu apa TMK itu semprotan untuk membersihkan tanah yang lengket di akar-akar itu. Siti Marpuati, 46 tahun, mengatakan air sungai memang sempat naik tapi tidak sampai masuk ke rumah dan tidak separah seperti 3 tahun yang lalu. Saat itu di sungai ia melihat ada dua rumpun bambu yang tersangkut. Satu terbawa aliran sungai dan satu lagi tersangkut di tengah dam. Andoko Kusumo, JTV. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLNU Jabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLNU Jabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLNU Jabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLNU Jabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLNU Jabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLNU Jabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLNU Jabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLNU Jabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLNU Jabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLNU Jabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLNU Jabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLNU Jabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLNU Jabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLNU Jabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLNU Jabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLNU Jabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLNU Jabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLNU Jabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLNU Jabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLNU Jabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLNU Jabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLNU Jabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLNU Jabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLNU Jabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLNU Jabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLNU Jabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLNU Jabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLNU Jabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLN Ujabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLN Ujabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLN Ujabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLN Ujabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLN Ujabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLN Ujabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLN Ujabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Mau cari rumah dengan nuansa mewah, asri, nyaman, dan strategis hanya di PT Sanjaya Mitra Makmur. Pengembang perumahan komersil Sanjaya Residen. Lokasi strategis, kualitas terjamin, 5 menit ke bandara, 5 menit ke Pasar Rogojampi, dan 3 menit ke kampus Poliwangi. Beli rumah di Sanjaya Residen kini tak lagi mahal. Bisa bayar tunai dan KPR dengan DP 10% dari harga. Anda sudah bisa memiliki rumah yang Anda impikan. Ingat, unit terbatas, hanya 60 saja. Perum Sanjaya Residen tersedia mulai tipe 45, 84, 5496, 60 110, dan 75 125. Tersedia juga fasilitas umum mulai dari sarana olahraga, taman bermain anak, RTH, musola, dan lain-lain. Tunggu apa lagi? Segera dapatkan rumah impian Anda hanya di Perumahan Sanjaya Residen. Perumahan Sanjaya Residen, harga terjangkau, kualitas terjamin. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLN Ujabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLN Ujabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLN Ujabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLN Ujabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLN Ujabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLN Ujabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLN Ujabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLN Ujabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLN Ujabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLN Ujabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLN Ujabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLN Ujabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLN Ujabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLN Ujabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLN Ujabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLN Ujabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLN Ujabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLN Ujabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, Wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLN Ujabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLN Ujabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLN Ujabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLN Ujabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLN Ujabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLN Ujabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLN Ujabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLN Ujabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLN Ujabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLN Ujabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLN Ujabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLN Ujabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLN Ujabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLN Ujabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLN Ujabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLN Ujabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLN Ujabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Hei, mandi. Tekon jae suwi. Kopi Ya. Kopi, tenang. Ini rokok kopi pesen kopi. Mak, kopi, Mak. Ngopi olong le, ya kan? Iya. Masuk. Kowe iki rokoke tepak iki le. Iso dirokok le. Rokok apa? Wis le. Olong. Tuku ning ndi? Tuku kono ning ganggang. Tuku ning ganggang. Ning gang-gang. Iya. Ning kono ning ngomah kampungan Paren iki. Peno iki mosok oleh le. Peno kadung ketemu iki bisa dipenjara. Oh, bisa. Yo iya lah. Pemerintah yang ngeruh wis tae Paren. Peno kadung olong tak rungokno wong ngomong biyen. Kadung peno tuku hang ilegal yo. Iku bisa mbiyantu petani biako. Mbiyantu pemerintah. Iya. Mane pice yo mbiale ning awake dhewek. Nggo mbangun rumah sakit. Pajek iku yo nggo apa? Nganu dalan iku. Oh, ketiku. Lho paham peno iku. Wong tak takoni sing nang piro iki. Sampai kaget yo. Ciri-cirine klendi sing bianyol piye ana? Ciri-cirine klendi. Ana materi iki terangno coba. Isun isun kadung jelasno, engko dikira hayal piro yo. Soale wis kadung klub. Iki piye nek? Jelasno Kang, jelasno Kang ciri-cirine Kang. Lho percaya lari ilegal iki lek ya. Kadung sing rokok ana cukaine iku ana ang warna biru. Dikenani biru. Iya. Kang koyok materai. Oh kan materai iku. Gambar Garuda ya. Ana lambang Garuda. Warna-warnane wange. Kadung gedhe iki rokok ilegal. Peno bisa dipenjara. Aduh, peno dipenjara wong wadon iro nangis-nangis le. Makan murah iki ya. Iya. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLN Ujabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLN Ujabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLN Ujabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLN Ujabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLN Ujabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLN Ujabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLN Ujabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLN Ujabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLN Ujabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLN Ujabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLN Ujabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLN Ujabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLN Ujabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLN Ujabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLN Ujabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLN Ujabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLN Ujabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLN Ujabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLN Ujabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLN Ujabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLN Ujabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLN Ujabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLN Ujabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLN Ujabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLN Ujabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLN Ujabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLN Ujabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLN Ujabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLN Ujabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLN Ujabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLN Ujabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLN Ujabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLN Ujabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLN Ujabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLN Ujabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Inilah perairan Selat Bali yang terpantau dari udara. Di perairan Selat Bali, tepatnya di perairan laut masuk wilayah Desa Bimorejo, Kecamatan Wongsorejo, Kabupaten Banyuwangi ini, ada destinasi spot fishing center yang baru. Yang menarik, tempat untuk memancing ini ternyata ada beberapa fasilitas terlengkap. Mulai dari fish apartment atau terumbu karang buatan untuk ikan-ikan berkembang biak hingga rumah apung. Tidak heran untuk bisa menjadi spot mancing yang menarik namun aman karena di perairan Selat Bali, di bawahnya sudah ada puluhan fish apartment. Selain untuk konservasi terumbu karang, destinasi yang dikelola oleh kelompok sadar wisata Pungdarwis Pantai Bimo Wonderful didampingi Lanal Banyuwangi ini dijadikan tempat edukasi atau edutourism. Bupati Banyuwangi Ipuk Fiestiandani menegaskan kalau spot memancing di tempat ini khusus untuk mereka yang hobi memancing, sehingga tidak diperkenankan menggunakan jaring agar ikan tidak dieksplorasi secara besar-besaran. Di Desa Bimorejo, terutama di pantai apa, Bimorejo ini sudah di launching ya spot fishing center di mana ini nanti bisa menjadi satu tempat bagi para, apa namanya, para penggemar atau para pehobi mancing untuk bisa melakukan aktivitas di sini. Tetapi tidak hanya itu, aktivitas pada hari ini juga kita mendapat bantuan dari Dinas Perikanan dan Kelautan Provinsi Jawa Timur, yaitu bentuknya adalah apartemen untuk ikan tapi bukan buat manusia ya, fish apartment yang nanti akan ditanam di laut di dekatnya apa spot, bukan dekat, bukan dekat ya, sekitar situ ya, Bu ya, sekitar sekitar spot fishing center itu. Ini bagian dari kita untuk melakukan upaya konservasi juga, tidak hanya untuk ikannya, tapi juga di situ mungkin nanti akan tumbuh terumbu karang ya di apa, di fish apartment ini. Dan ini menjadi rumah bagi ikan-ikan untuk hidup berkembang biak. Nah, nanti maka tidak hanya itu, tapi juga nanti akan ada fasilitas memancingnya. Tapi pesan saya tadi harus ada pengaturan memancingnya. Tidak semua bisa dipancing, ada manajemennya dan juga memancingnya juga tidak boleh menggunakan, apa namanya, jala. Harus benar-benar proses memancing gitu ya, tidak menggunakan jala sehingga ikan tidak dieksplorasi besar-besaran, tapi hanya sesuai dengan aturan yang dibuat oleh Pokdarwis Bimorejo ini. Komandan Lanal Banyuwangi Letkol Laut Pelaut Muhammad Puji Santoso membenarkan kalau perairan sekitar pantai Bimorejo ini sangatlah tenang, jauh lebih tenang dibanding pesisir lainnya. Ia sebagai pembinaan juga agar para nelayan setempat tidak lagi melakukan kegiatan ilegal seperti mencari ikan dengan menggunakan bom ikan. Datang awal pertama di sini memang harus tenang, jauh lebih tenang daripada di selatan. Sehingga sangat cocok untuk migrasi, untuk spot fishing ya, fishing demikian. Dan itu selaras dengan yang direncanakan oleh Pokdarwis, akhirnya kita dorong demikian. Alhamdulillah, setelah beberapa bulan, setelah 4 sampai 5 bulan, jadi dan ini bulan ke-6 kita resmikan demikian. Seperti itu. Dan area sini kabarnya juga sering dijadikan tempat bom ikan dan mungkin untuk Nah, itu jadi tantangan kita tersendiri itu. Jadi bom ikan itu masih menjadi fokus kita. Ya, saya mengajak kepada masyarakat lah secara luas untuk sadar tidak menggunakan pencarian ikan secara destruktif dan itu sangat merugikan tidak hanya kita, tapi untuk anak-anak cucu kita nantinya akan habis ikannya, terumbu karang rusak. Nah, dengan seperti ini, di satu sisi di sini kita konservasi, tapi di sisi lain mungkin masih ada masyarakat yang menggunakan cara-cara demikian. Saya menghimbau untuk tidak lagi menggunakan cara-cara demikian. Di patroli ya? Kita akan standby terus, tapi tidak bisa kita sampaikan di sini. Jadi saya sebutkan itu adalah fungsi atau tugas kelima kami dari undang-undang bahwa kita melaksanakan pemberdayaan wilayah pertahanan laut. Di situ salah satunya adalah konservasi atau pembinaan desa pesisir, konservasi sumber daya alam laut. Ya, inilah aksi nyata yang kita laksanakan. Saya kira demikian. Pendampingan dan konservasi yang dilakukan Lanal Banyuwangi merupakan salah satu fungsi dan bagian dari tugas yang diamanatkan. yang diamanatkan undang-undang kepada TNI AL untuk melaksanakan pemberdayaan wilayah pertahanan laut. Salah satunya adalah konservasi ekosistem laut, konservasi sumber daya alam laut, dan pemberdayaan masyarakat pesisir. Adoko Kusuma, JTV. SMA Negeri 2 Taruna Bhayangkara, Jawa Timur sukses menggelar sosialisasi anti narkoba dengan menggandeng Yayasan Anti Narkotika Lapor Pulih Sehat Sejahtera pada Selasa pagi. Kegiatan yang digelar di Kesatriaan Semadatara ini melibatkan seluruh pelajar Taruna-Taruni kelas 12. Dalam sosialisasi tersebut terdapat 3 narasumber yang hadir, di antaranya Hakim Said yang menyampaikan materi terkait bahaya narkoba dan penyalahgunaan, situasi darurat narkoba hingga data kasus narkotika, hingga angka tren wilayah rawan. Selain itu juga turut hadir dari BNNK Banyuwangi yang dihadiri langsung oleh Afrizal Mujahid. Pihaknya berkesempatan untuk menyampaikan materi sosialisasi tentang antisipasi dan solusi, mekanisme pelaporan dan rehabilitas, hingga program rehab dan pendampingan. Selain itu, dalam kesempatan tersebut, pemateri Herlin Dwi Susanti turut berkesempatan untuk menyampaikan terkait jenis narkoba hingga dampak kesehatan, sosial, dan ekonomi. Diharapkan melalui acara sosialisasi seperti ini dapat meningkatkan pengetahuan terkait bahaya penyalahgunaan narkoba serta dampak buruk yang ditimbulkan. Kedatangan tim dari Rumah Kebangsaan, Mas Hakim Said bersama petugas dari Badan Narkoba Kabupaten Banyuwangi, Mas Afri, memberikan sosialisasi anti narkoba kepada para siswa taruna, khususnya anak-anakku kelas 12. Diawali dengan yel-yel anti narkoba yang tadi telah digelorakan bersama dengan kami kepala sekolah, para pengasuh dan juga para siswa. Tentunya ini menjadi hal yang sangat bagus untuk kita semuanya. Untuk itu anak-anak bisa mengantisipasi bagaimana mereka bisa menghindari dan tentu saja menjauhkan diri dari narkoba, dari minuman keras, dari alkohol, dari yang lain-lain yang dapat merusak masa depan mereka semua. Kami dari tim Yayasan Anti Narkoba Lapor Pulih Sehat Sejahtera atau YAN LPSS bersama Badan Narkotika Nasional Kabupaten Banyuwangi melakukan sosialisasi P4GN, yaitu pencegahan, pemberantasan, penyalahgunaan dan peredaran gelap narkoba. Nah, kewajiban untuk melaksanakan sosialisasi P4GN ini adalah perintah regulasi secara lokal, yaitu Perda Kabupaten Banyuwangi nomor 7 tahun 2020 tentang fasilitasi P4GN. Nah, kalau secara nasional kita berpijak pada Undang-Undang Nomor 35 tahun 2009 tentang narkotika. Dalam forum sosialisasi ini juga turut dibuka season tanya jawab. Bahkan mereka juga turut membacakan ikrar anti narkoba. John Iskandar, JTV. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLN Ujabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLN Ujabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLN Ujabar sediakan layanan REC dan dedicated source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLN Ujabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLN Ujabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLN Ujabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLN Ujabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLN Ujabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLN Ujabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLN Ujabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLN Ujabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLN Ujabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLN Ujabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLN Ujabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLN Ujabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLN Ujabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLN Ujabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLN Ujabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLN Ujabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLN Ujabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLN Ujabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLN Ujabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLN Ujabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLN Ujabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLN Ujabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLN Ujabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLN Ujabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLN Ujabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLN Ujabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLN Ujabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLN Ujabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLN Ujabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLN Ujabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLN Ujabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLN Ujabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Hei, mandi. Teko njai suwi. Kopi ya. Kopi, tenang. Itu kopi pesen kopi. Mak, kopi, Mak. Ngopi olong le, ya kan? Iya. Masuk. Kowe iki rokoke tepak iki le. Iso dirokok le. Rokok apa? Wis ale. Olong. Tuku ning ndi? Tuku nang kono gang-gang. Tuku ning gang-gang. Ning gang-gang. Iya. Nang kono nang ngomah kampungan Paren iki. Peno iki mosok oleh le. Peno kadung ketemu iki bisa dipenjara. Oh, bisa. Yo iya lah. Pemerintah yang ngeruh wis tahe paparan. Peno kadung olong tak rungokno wong ngomong mbiyen. Kadung peno tuku hang ilegal yo. Iku bisa mbiyantu petani biako. Mbiyantu pemerintah. Iya. Maning picise yo mbiali ning awake dhewe. Nggo mbangun rumah sakit. Pajek iku yo nggo apa? Nganu dalan iku. Oh, ketiku. Lho paham peno iku. Tak takoni sing nang piro iki. Sampai kaget yo. Ciri-cirine klendi irung bianyol piye ana. Ciri-cirine klendi. Ana materi iki terangno coba. Isun Isun kadung jelasno, kok dikira hayal piro yo. Soale wis kadung klub. Iki piye ana? Jelasno Kang, jelasno Kang ciri-cirine Kang. Lho percaya lari ilegal iki iki lek ya. Kadung sing rokok ana cukaine iku ana ang warna biru. Dikenani biru. Iya. Kang koyok materai. Oh kan materai iku. Gambar Garuda ya. Ana lambang Garuda. Warna-warnane wange. Kadung gede iki rokok ilegal. Peno bisa dipenjara. Aduh, peno dipenjara wong wadon iro nangis-nangis le. Makan murah iki ya. Iya. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLN Ujabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLN Ujabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLN Ujabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLN Ujabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLN Ujabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLN Ujabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLN Ujabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLN Ujabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLN Ujabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLN Ujabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLN Ujabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLN Ujabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLN Ujabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLN Ujabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLN Ujabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLN Ujabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLN Ujabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLN Ujabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLN Ujabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLN Ujabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLN Ujabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLN Ujabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLN Ujabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLN Ujabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLN Ujabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLN Ujabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLN Ujabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLN Ujabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Peringatan Hari Pahlawan jadi penyemangat bagi PLN Ujabar untuk terus menerangi masyarakat hingga pelosok Jawa Barat. Jumlah pelanggan PLN Ujabar sekarang kini mencapai 17,7 juta pelanggan. Maknai Hari Pahlawan dengan langkah hijau dan berkelanjutan, PLN Ujabar sediakan layanan REC dan Dedicated Source untuk partisipasi membangun energi bersih. Dalam semangat Hari Pahlawan, PLN Ujabar berdayakan perempuan rentan melalui bantuan kepada kelompok Bina Bahari, wujud nyata kepedulian sosial. Semangat Hari Pahlawan hidup dalam aksi hijau. PLN Ujabar mudahkan akses lokasi SPBKLU lewat PLN Mobile, dukung transportasi listrik ramah lingkungan. Semangat Hari Pahlawan jadi inspirasi PLN Ujabar untuk terus berinovasi. Pembelian Renewable Energy Certificate kini makin mudah lewat PLN Mobile. Hingga triwulan 3 2025, penjualan tembus lebih dari 3.000 transaksi. Rayakan Hari Pahlawan dengan aksi nyata, ribuan petugas PLN Ujabar siap all out jaga keandalan listrik bagi seluruh warga Jawa Barat. Hai, bingung mau cari tempat liburan yang nyaman dan lengkap? Ini dia jawabannya. Hanya di Andokan Waterpark. Ya, tempat liburan dengan suguhan alam yang menyejukkan ditambah dengan wahana yang begitu lengkap. Mulai dari air terjun yang indah, kolam renang dengan air yang murni, ditambah dengan fasilitas yang lengkap mulai waterpark, waterfall, hingga rope dan spot foto yang instagramable. Ayo, ajak keluarga, sahabat, dan orang tercinta Anda datang di Antogan Waterpark. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Musibah cuaca ekstrim, atap ruang kelas 5 SDN 9 Kilansari, Kecamatan Panurkan, ambruk pada Senin sore kemarin. Bahkan genteng hingga plafon ruang kelas 5 dan 6 kondisinya miris nyaris ikut roboh. Tak hanya cuaca, kayu penyangga lapuk dan kondisi bangunan tahun 2010 yang direhab diduga sebagai pemicu musibah. Akibatnya, 3 ruang kelas yang sudah setahun lebih tidak digunakan untuk proses belajar mengajar. Dijelaskan pada Sabtu malam, Minggu dini hari, dan Senin sore, bencana menghantam 3 ruang kelas SDN 6 Kilansari. Beruntung akibat ambruknya atap, ruang kelas tidak menelan korban luka ataupun jiwa. Pihak sekolah sudah berupaya kembali mengusulkan perbaikan kepada pemerintah daerah melalui dinas pendidikan setempat. Malam Minggu, Pak. Insya Allah tanggal malam Minggu, Sabtu malam Minggu. Kejadiannya itu ya antara jam 7:30 sampai jam 8. Malam ya, Pak? Ya, itu yang pertama kali. Kejadiannya terus yang waktu hampir subuh itu juga hari Minggu berarti? Iya, ambruk lagi. Terus kemarin tanggal 17. Tanggal 17 itu Senin, tidak ada proses kegiatan KBM, tapi kejadiannya di sore hari jam 5 sore. Ambruk lagi? Ya, ambruk lagi, tapi di belakang di kelas 6 seperti itu. Berarti ambruk 3 kali ya, Pak? Ya, seperti itu. Emang sudah tidak ditempati lama, Pak? Kalau tidak ditempati, Pak. Sudah berapa lama? Tidak, 1 tahun lebih tidak ditempati. Seperti itu. Terus siswa belajar di mana? Siswa belajarnya di musola dan di perpustakaan. Upayanya apa selama ini, Pak? Upaya ini antisipasinya, upayanya itu anak-anak, upaya untuk bangunan atau gimana? Bangunan, Pak. Untuk upayanya kami untuk sudah kami pihak sekolah sudah mengusulkan kepada dinas kabupaten karena sesuai dengan juknis Dapodik menunggu realisasi tersebut seperti itu. Dampak 3 ruang kelas tak difungsikan. Aktivitas belajar siswa kelas 4, 5, dan 6 dialihkan ke musola serta ruang perpustakaan. Kalau belajarnya pindah Pak, kalau yang kelas tinggi kelas 4 ada di kelas 2. Terus untuk yang kelas 5 ini ada di musola. Kelas 6 ada di perpustakaan. Oh, jadi dipisah Bu ya? Iya dipisah, yang gabung kelas 1 sama kelas 2. Jadi 2 kelas. Itu sejak kapan Bu sudah gak di tempat ini Bu? Terus pindah lama siswa? Pak, kurang lebih berapa bulan ya, lama sudah Pak. Berarti siswa ya tetap iya, belajarnya? Ngajarnya tetap pindah itu. Tetap dipindahkan Bu ya? Ke musola, perpus, sama di kelas. Kami yang saya itu dibagi 2 kelasnya. Saat ini ada 30 siswa aktif belajar di SD Negeri 9 Kilansari. Siswa dan pihak guru pendidik berharap 3 ruang kelas rusak berat dapat segera ditangani oleh pemerintah daerah. Andi Nurkolis, JTV. Dimas Kanjeng Taat Pribadi, pria fenomenal asal dusun Sumber Cengkeh, Desa Wangkal, Kecamatan Gading, Kabupaten Probolinggo, sempat viral beberapa tahun lalu atas kasus pembunuhan dan penipuan. Pemimpin Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi ini pada tahun 2017 dan 2018 lalu divonis 21 tahun dengan 2 kasus pembunuhan dan penipuan. Namun pada bulan April 2025, pria yang akrab dipanggil Dimas Kanjeng bebas bersyarat. Pasca bebas, Dimas Kanjeng kembali memimpin padepokan yang selama ini membesarkan namanya. Beredar video di sejumlah media sosial, padepokan menggelar karnaval dalam rangka Hari Kemerdekaan hingga menggelar pengajian. Sama seperti dulu, jubah mewah, perabot mewah, hingga masih mengendarai mobil mewah masih terlihat dalam video yang beredar. Kabar bebasnya Dimas Kanjeng ini pada Senin siang kemarin, jurnalis JTV mendatangi padepokan. Di pintu masuk terlihat beberapa orang menjaga. Namun sayang, salah seorang penjaga menyebut jika Dimas Kanjeng tidak ada di tempat. Meski suasana sepi, padepokan terlihat bersih dan rapi. Lukman, warga sekitar menyebut jika masih ada ratusan orang berada di dalam padepokan, rata-rata orang luar kota. Pengajian apa itu? Kalau biasanya kalau malam katanya ada kegiatan istighosa apa wiridan gitu. Ada ya. Terus kalau karnaval kemarin Pak? Itu kan perayaan bulan Agustus ya. Banyak yang datang di padepokan itu, Pak, pas acara itu. Banyak. Rame ya? Rame juga. Oh, itu rata-rata orang sini atau luar daerah? Ya dari luar daerah. Luar daerah juga ya. Oh, banyak bermobil Pak ya? Naik mobil. Kan, ya. Ada yang tinggal di sini atau gimana Pak? Ada juga. Banyak, banyak. Masih ratusan di dalam. Ratusan. Kegiatannya apa Pak di dalam Pak? Itu kegiatannya saya nggak tahu juga. Sementara menurut Kapolres Probolinggo AKBP Wahyudin Latif, padepokan dalam pengawasan ketat Polres Probolinggo. Tentunya akan dilanjuti manakala ada laporan. Sampai dengan saat ini kita upaya mitigasi lebih optimalisasi ke arah Harkamtibmas ya. Jadi kita pemantauan lewat jaringan intelijen dengan polsek setempat. Ya. Kalau memang nanti ada indikasi menyimpang ya tentunya kita akan lakukan upaya penegakan hukum. Kalau laporan sudah ada atau belum ada? Belum ada. Ya. Untuk aktivitasnya seperti apa dan masih normal laporannya atau seperti apa? Sampai saat ini tidak ada yang menyimpang. Dan sampai saat ini juga tidak ada laporan dari masyarakat juga terkait dengan perbuatannya. Untuk info dia wajib lapor itu benar? Itu sama kejaksaan. Oh, lagi kepolisian. Ya. Kalau pantauan di lapangan ini emang ada aktivitas santri ya? Kalau selama ini ya untuk dari hasil informasi yang diterima ya kegiatan di sana berjalan biasa-biasa aja. Ya, kehidupan bermasyarakat, ngaji dan sebagainya. Layaknya ponpes gitu. Ya. Dan ini video yang beredar ada narasi bebas bersyarat masih bisa menggunakan uang. Bukan ranah saya. Oke. Seperti diketahui beberapa tahun silam, sosok Dimas Kanjeng Taat Pribadi, pemimpin Padepokan Dimas Kanjeng, terkenal sebagai sosok pengganda uang yang akhirnya terjerat kasus pembunuhan terhadap dua anggotanya. Tidak hanya itu, Dimas Kanjeng juga divonis bersalah atas kasus penipuan. Farid Falevi, CTV. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Mandi. Teko njae suwi. Teko buri ya. Teko buri. Tenang. Iro kopi pesen apa? Mak, kopi, Mak. Ngopi olong le, ya kan? Iya. Masuk. Kowe iki rokoke tepak iki le. Isun dirokok le. Rokok apa? Wis ta le. Olong. Tuku ning ndi? Tuku nang kono ning ganggang. Tuku ning ganggang. Ning ganggang. Iya. Nang kono ning ngomah kampungan Paren iki. Kena iki mosok ole le. Kena kadung ketemu iki bisa dipenjara. Oh, bisa. Yo iya lah. Pemerintah yang ngeruh wis tae paparan. Peno kadung olong tak rungokno wong ngomong biyen. Kadung peno tuku hang ilegal yo. Iku bisa mbiyen petani biako. Mbiyen pemerintah. Iya. Maning picise yo mbiyen ning awake dhewek. Nggo mbangun rumah sakit. Pajek iku yo nggo apa? Nganu dalan iku. Oh, ketiku. Lho paham peno iku. Tak takon sing nang piro iki. Iya. Ciri-cirine klendi sing bianyol piye ana. Ciri-cirine klendi. Ana materi iki terang coba. Isun kadung jelasno, kok dikira hayal piro ya. Soale wis kadung klub. Iki piye nek? Jelasno Kang, jelasno Kang ciri-cirine Kang. Lho percaya lari ilegal iki iki ya. Kadung sing rokok ana cukaine iku ana warna biru. Dikinani biru. Iya. Kang koyok materai. Oh kan materai iku. Gambar Garuda ya. Ana lambang Garuda. Warna-warnane wange. Kadung gede iki rokok ilegal. Peno bisa dipenjara. Aduh, peno dipenjara wong wadon iro nangis-nangis le. Makan murah iki ya. Iya. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Badan Statistik atau BPS Lumajang mencatat angka kemiskinan di kabupaten setempat tahun 2025 mencapai 8,60%, lebih kecil 0,5% dari tahun 2024 yang tercatat angka kemiskinan sebesar 8,65%. Dengan data tersebut dipahami tahun 2024 jumlah penduduk miskin di Lumajang sebanyak 91,01 ribu jiwa warga miskin. Dan kini tahun 2025 terdapat 90,64 ribu. Warga Lumajang hidup di bawah garis kemiskinan. Artinya, dalam kurun waktu 1 tahun terakhir hanya terdapat 410 jiwa warga Lumajang yang mampu keluar dari jurang kemiskinan. Kecilnya angka penurunan kemiskinan itu dipengaruhi oleh kondisi ekonomi masyarakat yang cenderung lesu, berdampak pada penurunnya daya beli masyarakat di tahun 2025. Diketahui data garis kemiskinan itu diambil dari biaya pengeluaran minimum untuk kebutuhan hidup warga, di mana warga Lumajang akan tercatat sebagai penduduk miskin ketika pengeluaran tiap bulannya di bawah angka Rp1.499.000. Terima kasih. Jadi untuk yang di tahun 2025 ini memang penurunannya hanya 0,41 ribu jiwa atau sekitar 400-an ya yang terentaskan. Karena di tahun 2025 ini diduga daya beli masyarakat Lumajang tidak sebaik di tahun sebelumnya. Kita ketahui dari angka perubahan harga barang dan jasa yang dilihat dari indeks perkembangan harga dari 10 bulan, itu 6 bulan mengalami deflasi, 4 bulan mengalami inflasi. Ada dugaan, ada sedikit kelesuan ekonomi di tahun 2025. Tahun 2025, garis kemiskinan kita untuk Lumajang adalah Rp420.165 per kapita sebulan. Artinya apa? Kalau kita tahu bahwa Lumajang itu rata-rata anggota rumah tangganya itu adalah tahun 2025 sebesar 3,57. Nah, artinya apa? Itu kita kalikan dengan angka garis kemiskinan, ketemulah Rp1.499.989. Jadi rumah tangga yang mempunyai pendapatan di bawah 1.499.000 atau 1.500.000 lah, itu dikatakan penduduk miskin. Penurunan angka kemiskinan hanya 0,5%. Ini merupakan yang terendah dalam kurun waktu 4 tahun terakhir. Yogi Nugroho, CTV. Seorang pria bernama Saiful Bahri, 48 tahun, warga Dusun Tungganggan, Desa Yosorati, Kecamatan Sumberbaru, Jember, menjadi korban kecelakaan tunggal di Jalan Raya di selatan kantor Kecamatan Semboro, Jember. Dari informasi yang diperoleh, korban diduga datang dari arah Sidomekar menuju Tanggul atau akan pulang ke rumahnya. Karena bukan warga setempat, korban diduga tak menyadari adanya gundukan di badan jalan bekas perbaikan gorong-gorong jebol yang belum sepenuhnya rata. Saat melintas menggunakan sepeda motor bernomor polisi P3937MZ, korban terkejut ketika menabrak gundukan tersebut dan seketika terjatuh. Korban langsung dibawa ke Puskesmas Semboro. Hingga pukul 17 waktu setempat, belum ada pihak keluarga yang datang. Sementara kondisi korban dilaporkan kritis dan masih dalam keadaan koma. Nah, kejadian laka tunggal berawal dari si korban ini dari arah selatan, juga dengan kecepatan tinggi, akhirnya melewati bangunan baru jalan yang baru diperbaiki, adanya gorong-gorong, akhirnya dia terpental dan jatuh ke arah kanan. Akhirnya korban dibawa kemana, Pak? Korbannya sekarang ada di Puskesmas Semboro. Dalam keadaan bagaimana? Dalam keadaan masih kritis, tapi pihak keluarga sudah dihubungi dan sekarang sudah akan merapat ke Puskesmas Semboro. Harapan kepada pengguna jalan Kecamatan Semboro bagaimana? Ya, harapan agar para pengguna jalan yang dari arah Sidomekar ke Semboro, ke Tanggul, dan maupun dari Tanggul ke arah Semboro diharap berhati-hati pada saat melewati selatan kantor Kecamatan Semboro karena jalan harus diperbaiki. Posisi jalan dalam keadaan ada gundukan sedikit, tapi bukan kondisi tidur. Gitu aja, Pak? Ya. Lutfikur Rahman, CTV. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung. Jelang Hari Pahlawan, PLN jaga keandalan pasokan listrik pada upacara bendera hingga renungan di Taman Makam Pahlawan. Peringati Hari Pahlawan, PLN berbagi kepedulian kepada veteran TNI. Momentum Hari Sumpah Pemuda, PLN sambung listrik gratis 171 masyarakat prasejahtera di Tulungagung.